Nggih, aku budal pamite Sentanu marang Rewangi. Wis nyangking tasih mlaku menyang garasi warung. Kai darenane durung budal, ora katon dibedane, ora keprungu suarane. Cengklik balik niliki Darnini buka kamare anake tenan Darnini. Nini isih ana ing kamare, ing peturane Luni ora kuliah, Geneo lara. Kowe nangis, geter takone senantu kok romarane anak prawan. Bareng bapake cedhak, darane gage gemeroh ceklat tangi terus ngrangkul sikile bapak nangis. Nglogo ora diempet meneh, nglogo kaya bandungan kali badah jebol. Batenane wae aku Pak. Petenane wae ujare ing antarane tangise. Darnini kenapa Cahayu? Sentanu njoblok kaget. Hihi, wis rong sasi iki hihi, aku telat. Wis hihi wis dikapresiasake positif. Darani ngadeg Pak. Petanana aku Pak. Apa meteng kowe kaya weruh asu arep nyatek dheweke. Senantu ngipatake sikile. Gak usah Darni sakit cedake meh wae morotongan warung eling Darni dudu asu. Nanging anake anak prawane kang tawan-tawan tangise priye tani kowe iki priye ye gak karo sapa Saleh. Darnini durung nguculake rangkulane, sesing gruken ora bisa diempet. Mantuk-mantuk mangsuli pitakone bapake Sentanu mantep atine. Gidro-gidro rene krasa panas mangar-mangar anak prawane meteng. Aduh priye iki? Aduh embuh. Pira suwene Sentanu ora bisa mikir apa-apa. Ditogake wae Darnini ngekep sikile arep dikapake dikipatke wong bocah nangis butuh pitulungan butuh pawudalan nyuntak jeroane atine arep dielus rambute dieman ki wong Darnani wis cemer jijiki ora pantes dieman. Sentanu ora sida budal kantor asih pembantune kang melu ngonangi. Kedadian kuwi ditudung dikon nyambut gawe apa wajibe. Diketik ora oleh ngabarake sing disekseni marang sapa wae. Sentanu telepon dewan yen dina kuwi ora bisa melu rapat pripurna. Dheweke perlu ngurus ngrampungke perkarane Darnani. Kok lagek kok mangake saiki ta Darnani? Kok lagek kok tangisi saiki? Pitakone Sentanu bareng wis padha sare. Bisa padha rembukan, merga dhisiki aku durung yakin. Bareng dikiprisekake positif, aku bingung nanging isih bisa mikir dawa. Sing kudu lapuri dhisik Saleh. Aku kudu ketemu dheweke. Lagi dek wingi dadak dheweke nampik moh nikahi aku. Jare durung siap omah-omah ta. Edian nanging genah karo dheweke. Iya Pak, dheweke rak pancen pasanganku resmi. Priye jarane dheweke digugurake wae mumpung isih cilik, durung ketara. Ora genah ki ning ngakoni yen kowe anake. Ngakoni ning omah yen dikon nikahi saiki emoh dheweke isih durung duwe pametu. Isih arep nutagake kuliahe, isih arep ngrangge gegayuhane dhisik dadi insinyur. Nutagake kuliah ngrangge gegayuhane ya ora apa-apa diterusake, nanging kowe rak perlu dinikahi. Emoh Pak, emoh. Pendeke kon gugurake wae, yen ora digugurake dheweke ora gelem tanggung jawab. Lah bareng oleh jawaban mengkono lagi aku wingi nangisi sewengi nganti esuk iki mau. Putusanku ora ono liya, aku kudu matur bapak yen bapak ora ngunangi saiki ya mengko aku matur.
Edane ana ribut kaya ngene kok ya wayahe ibumu menyang Kairo wis 2 sasi. Ya umure kandhutanmu 8 minggu. Aduh, priye ya? Yen kowe nganti meteng nganggur, ora nikahan lan nganti nglairake, aduh, saiba isine keluarga kene. Putrane kolonel sanantu anggota DPRD meteng nganggur, gak raiku dek deleh ngendi. Iya Pak, aku yo isin nyang kampus. Telepon ibu wae Pak, priye ngendikane? Aja saiki ta, ibumu isih 10 dina kas kondur. Ngene wae dina iki aku ndak ketemu Saleh, dek paksane nikah kowe. Nikahi kowe nanging ora sah rame-rame. Emoh Pak, dheweke wis ngomong ngono emoh. Dheweke kepengin lulus status isih tetep Joko. Lan ya kuwi mau, yen wetengku gedhe dheweke ora gelem diarani bapake si bayi. Dadi sing kisinan ya aku. Ya kene mula tilpun ibuke wae ta Pak. Sik ta, dina iki aku ketemu Saleh dhisik, dipaksane nikahi kowe. Dina iki kudu oleh jawabane saka dheweke. Yen dheweke tetep emoh, ya paksa digugurake wae. Merga ya isin banget sae. Aku nanging Pak, aku emoh ngono, mengko wetengku lara. Aku wedi lara, emoh masake bocahe ben enek kene wae. Aku ae patenono utawa ndak mati. Hus, kowe iki ngomong apa? Kowe durung dadi bocah, isih gatra, durung wujud, mung operasi cilik, ora lara, ora kowe dibius, ora krasa lara. Sedina rampung mlebu saiki, sesuk kowe wis balik mulih. Bisa sinau, bisa kuliah, balik kaya prawan maneh, ora ngatarani, ora gawe wirang keluargane. Apa becike ora tekon ibu dhisik? Kena apa dadak takon ibumu, malah mengko ibumu rawuh. Kowe wis waras, wis kaya adat saben, ibumu ora sah ngerti. Keluargane dhewe lan ibu kuwi ya ibu. Wong wadon sing tintah ngirangake bocah kaya aku iki mesti cara ngranakake beda karo wong lanang. Perlu disuwuni pirsa. Alah wis ora perlu pirsa babar pisan. Wong solusine kudu saiki mumpung janine isih gatra. Ibu ora ana kene wis sing perlu tindakake saiki goleki Saleh. Kene dak bare. Omah ngendi, kampuse ngendi, dina iki kudu ketemu. Dina sesuk wis kasep. Solusi kudu diputusake dina iki. Mengko piye asile sapa taman iku kene terus dirembug maneh. Wis kowe saiki ana ngomah wae, ora perlu susah. Bapak sing arep mrentasi gawe. Ora sida nyang kantor dhewean, nanging sanantune nguber panggonane Saleh lan uga meralokake nemoni Dr. Syafi'i, kanca rakat sing saiki sukses buka RSCB dhewe ing wilayah industri. Ngladeni karyawati pabrikan sing ngeliarakake anak cukup rancel nganti jam 4 sore sanantune lagi mulih.